Apa bisa aku sesandingan kalian Kang Mas Wiratmaya? Wir. Woi, payahmu lho. Wir. Payahmu lho. Payahmu metu lho. Wis peng pindho lho. Bisu ya. Telat. Bisa kok bisu. Bisa. Wis telat kleru. Bisa ya Yi. Tudak tak. Oh ya. Bentar. Apa bisa sesandingan ya baleni? Apa bisa aku sesandingan kalian Kang Mas Wiratmaya? Bisa ya Yi. Tok. Lah. Mas, Dadi apa iki to? ngerti toprak apa ora? Wiratmaya ki rol alus iso kaya sabrangan. Rol bagus. Lho. Seneng guyur arek. Rol guyune ditata paling ora. Well, ping 3 wae. Ketok wibawa. Ngono lho.